Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki aku lagi mantai guys. Liburannya golek sing gratis. Nah, ini pantai Pulau Merah. Oke, ning kono ke Andre ngopi. Ini bojoku. Liburan tipis-tipis iki guys. Ya. Wajib loh yang penting Garuda. Pak kayak nganu tuh. Menikmati pagi di pantai ini guys. Mau sarapan, ada air mineral. Ini ada susu. Ini sarapanku dan iki sarapan bojoku. Kene kerupuk iki guys. Halo guys. Nah, kayak wis nggawa sarapan ngopi. Banyumu ning ndi, Ndre? Dicikok. Mas, tak cocok ya. Apa kelarang? Apa modelnya kurang? Sik sepi iki guys. Sebelah kono ki ya sik sepi, mergo iki ya sik isuk sekan. Ombake tenang guys. Birunya cinta, langitnya biru. Ini mau sarapan sih guys. Mau sarapan apa orang Dre? Ya pun ndang dipangan. Karo apa mau? Sarapan apa? Inilah melok-melok nang nggih sambal tempe, melok sambal tempe. Ya padahal iku aku muni sarapan guys, ngambil sak tempe penyet aku. Awakmu kok latah to ngeri dadi wong. Tempe penyet itu guys. Bismillahirrahmanirrahim. Kuwi besok dipower. Berapa? Ya kae langsung bundur. Ya dicocok masuk ya. Ora ono. Monggo sarapan guys. Jangan mantul pokoknya. Itu sik ngopi. Endulita hulala. Iki mau enek ibu-ibu jualan rujak manis, rujak buah. Iki aku beli 3, tak larisi iki mau guys. Bagi-bagi rezeki. Tak sepilin ya guys, pantai nih guys. Ini ibu sing jualan rujak wis ngalih rono. Masih sepi. Pengunjungnya seurung teko padha. Hah?
Betapa indahnya dunia terasa. Besok pas berapa? Cerah guys cuaca hari ini. Biasanya liburan ini ki pengunjungnya ruame. Jam pira toh? Larek Ndre. Lah kuwi entuk rokok kon ndi kuwi? Tuku ning ndi? Lah wongmu kok balik ning Roman kono Marian. Rujak buah. Ini buahnya macam 3. Ada semangka, nanas, jambu, sama timun. Macam 4 ya guys. 5.000, murah ya guys, murah meriah. Gara nunggu cincin nanti. Siap nunggu kabar mas terus tak nunggu itu tak siap. Mantap. Murah tuh sendiri. Jambu. Enggak, koma, pokoknya kayaknya enggak tak tukang rokok ya. Dulu lagi tak dari titik sih kira-kira sama tuh kayak gitu. Ngono ku lek dikongkon njaluk nota lho, Ndre.